dodol beton dodole wong kraton kang lurah besok katon sore katon wong demensi rang ketunggon kang lurah besok katon sore katon wong demen si durung kelakon wong demen durung kelakon kenang pacul-pacul lumayan kenang golong-golong ilang eman hari toko toko mani melolong mata munang nok atun sakacat bisa ngucap gawe kederbe maning pikiran gawe kederbe maning atine kang lurah simbar mata garang terbuka wong demen si nyomanges wong demen si kelingan baik kelingan si kenang hidupe Allah pacul pacul terus gak cacar kita memarian gila-gila Al Solot ke Soloten sengit kayak gitu ya Allah. Aduh ya Allah. Kira kira beli bosen-bosen, maning-maning metu. Ini main dongol ke coklat. Hari sore ke Romajin. Ya kan maka adine kita kan Joni. Masa kita kemetu ke Romajin. Mungkin kayak mengenen dul. Iya. Dari wong arahan selawas-selawas dalam gandul ku sikile tugel. Ya iya Joni. Kayak ngapa jen joget di gandul ki? Iya. Aduh, jari kita sun joget enak. Enakan kan kalau narjai pong oke, dangdut oke, gitu dong. Cuman hari kita sing ngendangi ku sun beli bener kan dulu. Iya. Kendangnya enak. Enak. Jogetnya kayak temblek. Bener, Yoni. Jogetnya enak, kadang-kadang kendangnya melekopo. Kena hitung-hitung menghormati bapak tuan rumah. Nah. Karo sesepuh arahan. Bener. Kita hitung-hitung ngetes sih dia begini. Ngetes apa nang? Yang ngetes jogedan ke? Ayo nang. Sila pengennya jogedannya pesta, tak jaipong, tak dangdut. Nah, pengen pesta. Oh, pengen pesta. Pengen pesta, menghormati lurah Telaga Sari, Kang Marno. Pengennya kendang cilik, tak kendang gede. Oh, macam-macam kendang. Ya. Kendang cilik. Kendang cilik. Iya. Sing gede aja tinggo. Aja tinggo. Iya, nang. Kasih rasalah. Cakren raine gandul. Cakraine. Iya. Pas kita sing salah. Tak kobok-kobok. Iya. Siap. Sing cilik bae. Lagune pesta. Pesta. Siap. Yuh. Kodingin. Kodingin siap, yuh. Gula ditabu. Ah, kalau udah kasih rada dewek bayon. Siap, sirane sing semangat. Udah kasih rada kusenteng. Sirane sing semangat ya. Iya, siap, nak. Mata gasing pajak. Ya, kini tiga pajak, siap coklang. Sikil aja miring. Yo. Tuli mata nak dan delik. Oh, iya. Sira ki lambene gedeng dur tadi. Apa kaitane joget karo lambe setan? Daripada tukang kendang lambe ki doer ning mbak ngesor. Lagune bendrong to. Iya. Pesta. Cilik-cilik pendul. Sing cilik bae. Gila-gila, satu orang gila. Siap. Lamat-lamat suaranya. Bilang sih kata dia. Kepirang sing ketepian. Kaya dene.
gunung Kang Lurah Marto Trakasari dewe eling-eling mangkan eling mumpuni dunya kita nelungan dingklang ngendake kaya tengkorak wis lah kenak-kenak pegel bae gantung sesek mikir sirak yon aja sing sirik sing gede sing gede ya sing gede bendro manito bendro siapa sing nyodere wa yen wis sering nembik kelingan ning ngamal perbuatane kang lurah marno minangkane kang lurah telaga sari kok cendek pembuangan tegesaken karena buta cilik ih ganti Gusti mau ke keraton gara-gara sini tadi buta berubah aduh wong kene ku seneng bae dalang sirak dul ya mbo kita pandepe weruh sadiwara ganti kelirik raine bagus iya ya kulite kuning ya iyalah ganteng ya bener cuman nyawangnya karo sedotan oh. Aja karo sedotan nang. Iki mengene ndul. Priwen? Artine anak kesira disekin ki sanak kemajuan. Iya yo nek. Eling-eling bapane gandul. Nah. Wis sugi. Wis sugi. Wis duwe mobil. Bener yo nek. Motore papat. Papat. Sing rusak. Sing rusak. Papat sing rusak. Nah. Sing bener ditarik dealer. Bener. Karena oleh kredit. Ada bener bae. Artine anak kesira sekin ku biang. Itu dia. Anak lanang anak wajon. Anak lanang kah? Iya. Kuplukan baik beli kari-kari kupluk kan ya nih nonton sandiwara nganggone kupluk mangkat ngaji kupluk mangkat sekolah nganggone kupluk arti nindah saya kenang apa pake korenge karena ya nih kaya binung kumula nih beli kari-kari kupluk sing aneh maning rabini sina nah si taweng kah taweng kah iya artinya orang lepas karo enset kah dulu? Iya enset kah Yoni, sini kuping kasih halo halo. Artinya mangkat nonton sandiwara. Nganggone enset. Kupingnya disumpel. Bener. Mangkat tarisan. Nganggone enset. Kupingnya disumpel. Mangkat adus. Nganggone enset. Kupingnya disumpel. Mangkat drep. Angger banyak nganggo enset disumpel Yoni. Kuping ya kenang apa sih? Metu banyu nih. Jadi jare wong kene kasare kopok kan itu. Ih, beli kena kudu jorok. Ai banyu mah umum setan. Oh, tuli anak wadon. Kasih ploek anak wadon kayo ni. Artinya ngaku pempes kotok 10 kapri. Bocor kayo. Bocok injrak jaga nguyu kaya kali ning kali ke banyu kayo. Siramane ambek kaya rabine tiru. Bener yon. Rabine tiru mana hidup. Ih, kita gak pengen kata Jon. Ya Allah, meneng bae. Meneng bae, menengan Jon. Wis bocah lucu rabine tiru kaya. Iya. Ditakoni ya meneng bae. Meneng bae. Dikon mangan ya meneng bae. Meneng bae. Artine priwin kana? Begu kaya Jon. Wis laki ne budeg, duwe rabi begu pisan. Iya, itu ya. Ki bocah ki mendik ini. Kapan lagi ngobati cungur kata Jon. Cungur ka mencret. Mulanya kita kalau aku duga bikin laikan iya deh serang gue serang ngobjar nih sangal nawa dimangan ada gater Yone ngandak narabi nira iya ayah
bener. Aji bener. Yoni ngandak narabi nira. Siapa? Yoni. Ya enggak. Ah. Lah kebledak-bledak bocah. Anunya mah bener sih aku Yon. Iya. Ngalem-ngalem bae ning riyang. Eh, ngalem soten rabi nira bego. Hah? Rabi nira bego. Ada. Dadar mesit ya? Sira si dada. Rabi nira bego, bego. Iya. Ayah. Ya bener gandul. Bener priwe sih lo. Rabi nira bego kandak nang Yoni. Cokin mana karak kiri bae. Sira ke beli sopan nih riang ku gandul. Ih sopan priwen siru. Orang ini riang jak kiri. Siapa sih ngomong kiri lu? Cok ku mali. Eh, rabi nira begu. Masa rabi nira kiri lu? Begu, begu. Wah. Pegel kadang-kadang mau budek. Sengit bayak. Iya. Ayo. Dul yang disingkat namanya Ki Gandul pengen ngomong karo Sida. Arep kanda apa? Hah? Kanda apa? Reyang arep ngomong karo Sida. Iya, kanda apa? Dikira ngokenana wong ngomong. Ya, kian ngecak gulat makin. Reyang singkat namanya Ki pengen ngomong. Iya, kanda apa? Nempilang. Nempilang. Karo nempilin nempilang. Arep kanda apa? Kanda apa? Kanda apa? Mangan. Mangan. Kanda apa? Cekayun takon sira gayun pegel kion. Serak nang warai betiru. Eh hari kendute siapa ting berharap dia? Ah, cekene ya aku raja. Ai buat kita duit, Dul. Alhamdulillah. Tutu duit. Tutu duit. Apa? Jadi ute. Budek kayaknya mau geger duit mas rantal bae. Kuping duit sirap bro. Ayo, bukan orang nggak bilang di gandul. Kanda apa? Ar kanda apa? Rongok. Lah. Sirap kupingnya napi nggak sih? Anak rong puluh. Beli didengarkan. Sirah nar kanda apa? Oh kanda mengenin gandul. La ilaha illallah. Yang kamu bengi ku mimpi. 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 Ketemu karo demenane Reyang. Iya tahu. Yakin prinsip yang dilus-lus raine Reyang. Iya. Sampai wetenge. Sampai digrayang-grayang. Apa ni? Emang iya bener. Digrayang-grayang gandul. Barang lagu ngelilir dicakari anakan kucing. Yo Allah orang teluk kucingnya ku gandul. Digrayang apa ni? Artinya bener Dul. Ah? Dul, bener. Bener bae paling rada di luar itu cerok. Artinya kekuarannya mengkono. Barang anu ku sira gandul reyang kumanin. Ai leher. Ilange ya. Demenane reyang. Kula kedep pisan. Iya. Kula. Iya. Kula. Iya. Iya, iya. Iya. Bocokku, guyon ku terlalu. Iya, krungu. Kula ku gede. Heeh. Nyokot bokong reyang cokot gandul ngimpi dicokot tulah. Iya metu genti ya beli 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 metu ora lamun metu maru ketiban jodoh aku. Iya tadul busu barang anu metu siradul metu busung genti aku metu sirad glecer celak celak akan setitik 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 ya celak. Ya celak-celak berpasu celak. Setitik pisan sih. Lamun akeh bakal ketiban dunya. Sing bener gandul. Bosong. Eh barang metu maning gandul. Getie ki brobol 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 pirang. Getie, getie pirang-pirang gandul. Waru. Apa ya? Siraku kelis mati kuro. Lo suwa ngotokan getie memodar kenang. Iya tuh dul. Bosong. Eh barang getie mancing maning. Lo. Selep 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 gandul dia mancing maning mancing maning waru sirak arti tampak kok gandul tampak maning bocokku ya masa wong ngimpi gedol ketinggu dan selap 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 wae rupane enak betul blenak mancing maning iya ya kok ngimpi apa ro ya mau ngimpi sing blenak bocah kok arane keru wong ngimpi kan jarekan
bokat ngimpi kepual pail. Iya, reyang ki gandul sing sebenere mene soten gini. Genang bapak warna ki. Iya. Ki bapak tuan rumah ki. Iya krungu. Reyang ki kongkon insap gandul. Insap. Wis benere wong wis tuwa iku kokon jujur, kokon bener, kokon insap. Iru diajak main baik. Iya. Aja nyium minum minuman baik. Iya. Wong kudu sakit wis tua. Bener. Kokon lakoni sholat sembahyang. Siraki. Demi Allah kenang bapak warna ki. Kita mah beli kiyang ro, masih durung kiyang. Masih pengen dadi dalang, enak wong dadi dalang. Isine kok kumise wis putih gandul. Ya apa kaitane kumis bari dalang? Ya insap beli. Iya sira insap bokongko, bater ngecek insap yang kenteng wae sira mah. Reang magar kentek turut omongane bapak warna kokon nglakoni salat sembahyang. Los kita mah mesti nek kiyang dadi dalang. Bahkane wong sembahyang kuwi matine tole ning supermarket. Beli di supermarket, bro. Wong sembahyang mati neko. Ning Alfamart. Sirama toli mati ning neraka zaman zaman mana? Zaman Belanda. Neraka zaman ngaran jahanam zaman. Neraka zaman. Jenggelitan. Mati ning mandi ning neraka jahanam sih. Jahanam kek pegel. Barang-barang yang mati ini suarga. Iya los suarga terus yang istilah mencet ditaruh di pinggiran telepong. Omongannya bapak warna tak turut reang garap ngelakoni sholat sembahyang. Los kita mama siki yang dalang enak wong dari dalang sakit mas sandiwara cilik-cilik pengen dari dalang. Siap dari dalang sandiwara mong dalang sandiwara mamangannya rebutan anu dalang organ tugel duduk pengen ke dari dalang organ somplak ngaran organ tunggal tugel organ. Kita mah pada-pada dalang kira-kira wong setitikan. Dalang topeng. Innalillahi wa inna. Enak dalang topeng. Enak kaya leban di topeng raka wong sawel, raka wong joget. Sekin mah didangdutaken. Topeng, topeng didangdutaken. Ora mau ora pengen bae macan joget topeng ora. Mar sembayang bae, ora pengen sama sembayang bae. Los, bocah ke wong sembayang maku. Enak wong dari dalam meridang bari hayung gila. Ora pengen gandul. Eh, bari kini hayung. Ora. Kikin mami wis jam loro. Arep sembayang. Sembayang apa, Ruh? Sembayang trawe. Cih. Menawa kok sembayang trawe kulai bulan puasa ora ketek. Ah, sira ngerti sembayang wis jam loro kok. Sembayang tahajud. Iya, warjud. Warjud siapa? Ya sembayang. Warjud kira lagi bodep ning empang. Sembayang tahajud kok. Tahajud, tapi pengen belajar sembayang beli ngerti sembayang. Ya orang kita mau belajar. Jelas kita mau. Sing penting omongane bapak warna aya tak turuti. Bareng jare Lurah Telaga Sari kah? Kang Marno. Iya, sira maje anu dika maje wae. Heeh, jadi ka maje mana enak kae jadi dalang bae. Anu mamane Ayu ba anake kah? Iya, je. Bakal tukar je. Mas Jari kah? Iya. Pokon dari dalang topeng. Kita pokon dari dalang bae. Ora pengen-pengen acan ya mah. Ah, sembayang bae. Ah, belajar joget nah, nang Nayaga. Ih, Nayaga na cakep mah kabeh kono. Ditatrap gamelane. Tak sindir tek. Ya. Ayo nang. Ya, acang-acangan tok. Lolong mata monana sekecap li bisa ngucap sekecangan li bisa ngucap alun-alun kelewato bagi nalon asal kelas kon bagi nalon asal kelas panas pinggir sekarang ora kena dilihat rokok jantan rokok
Kin kiar pencasilat karo sapa wusit. Mbak kewur sembuh sembaya bari nguget bae. Kayak kayak mau dilesire mah kene lho. Mau dilesire mah singing mami nganggo abasel ke diwaca. Pak Kiai Abasel. Siraman yang gak beli lagu. Lagu priwen. Pas orang lagi sembahyang siran nopeng, mbak ndung jelem, mbak ndung jelem. Yang kagok kok ya udah wakbar, mbak ndung jelem, ndet, ndet, ndet. Ya yang kerik. Iya lo serang koko, kita koko. Terus yang sirai sada mana sembahyangnya? Iya bilang ngaku berapa lu. Terus kiki. Sikainya ke sirai mana? Ono aja nih kene. Kene semene panggung. Singgene mono panggung kang ono pen. Iya. Lah ngene iki sembayang. Eh, lagi-lagi apa-apa sih tek. Ai panggung kok secuil wong sembayang ablak-ablak. Ora ngambra jangel. Silan arepan pecah silat. Eh, wirid jangel. Ya, serba wirid bari gedeblangan ro. Wong mah diparok ki bat sekin ki. Eh, pedes wes ya dia. Eh, ya, wes kok berarti apa mangan? Nenek siram monok-monokku. Wesnya keperlati mangan. Wesnya dia mangan. Apa sih? Netes surah. Ya udah kita aja mangkrem. Terus mana siram aja ganggu. Ya siram mana? Mana pantungnya siram kah? Sing dongol baya kayak Jim Tomang. Semono Nah semana-mana-mana. Siramnya monok gua. Jelas. Jelas. Udah dia hem kayak wong. Jenang, siap. Lagi berak apa sih sembahyang kok cuma dibedak? Ah, sembahyang bakal nasira mangsa petah apa sih? Wis kemarian begini yang sembahyang ya. Ro, kita gak pengen insapku. Mumbet carane wong sembahyang ku beli ngerti. Ya mulane gak gandul wong karo batur kula mun sembahyang kabeh. Iya. Lamun nopeng kabeh. Nah, kita pengen insap. Priwen carane wong sembahyang? Bakal wong sembahyang tembiane banyu wudu. Banyu wudu ku panganan apa? Panganan maning. Iya wong beli ngarti matakon tek. Ning kolah atau padasan. Iya. Ibaratkan ke masjid atau tajung. Enggak akan ke ano padasan. Anak tempat wudu nih. Priwen wong wudu ku. Oke, mengke bakal wong banyu wudu kia. Iya. Tingklong. Cok ngocolok mangan. Oh, tadi tas ngocolok ku mangan. Gandul ya. Eh, pri siro. Tekan ngocolok sih. Sak ngocolok yo mangan. Teklok siro. Tutup ngocolok gandul. Apa kana? Banyu ocok-ocok basu cangkem. Oh, tadi ocok-ocok suara banyu. Banyu. Heeh. Kok dicepus sih kayak ular dumung. Kok kon bersih cangkem ya. Taduk. Konon, ya maaf, bocah kuman. Nah, terus banyu wudu bersih. Bersih banyu wudu cangkem apa dini. Nah, terus priwen, masih anak. Masih. Apa maning? Tingklong. Cok. Borean. Nah, borean merah antoli dombret ya loh. Mangkel temen maling congklangnya ku. Wah, apa kon borean kok kanggo apa? Basurai, tangan, kuping, cungur kok kon bersih kabeh. Iya. Bak wis bersih tole sembayang. Nah, priwen carane wong sembayang? Lah beli ngerti. Ora, iki ibarat ki tajuk. Tajuk atau masjid? Masjid. Bladus teko. Heeh. Iya, ini masjid ya beli. Heeh. Digelar. Tole pada silaku cak.
Sini mata kang kuculak, kuculak. Yakin siapa? Ngelar kang apa, Ro? Sajadah. Oh, sajadah. Mengkel temen re yang ya kita bawa pegel belajar anak kayang konon boleh sembahyang si rapi gandul terus priwe aja guyonan konon heeh ya usah carane angdu billahi minasy syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim usolli hormat lapor komandan upacara arep sembahyang sira nadi sakang unjukna bendera hormat Congklang aja guyon siro. Priwen sebenarnya priwen. Ya Allah wakbar orang gandul masa hormat. Ya buat karo pak kiai ini orang. Sebenar beli kena guyon. Sembayang mana? Ya mau lagi harus belajar sembayang bocahku. Budek tuh. Aku tuh tidak bisa dari sini. Beli kena guyon. Wow. Wow. Wah wah. Sebenar aja guyon. Aja guyon. Tunggu yon, yon tuh serain ya sirah. Bergebujuk. Simpen aja guyon, dicampi. Kayak ketek. Aja guyon roh. Ayo, ayo, ayo sembahyang maning dong. Rewel. Ini sudah keprimen gini. Kawit maning. Ayo siap. Aja guyon bro. Buat kita mau baca sinar ya bro. Masa gua sembahyang aku sehat joget brik. Angu tuh pilih minum sedang dari bismillahirrahmanirrahim. Allah wakbar kacau tuh. Kayak orang ikhlas. Allah wakbar kacau tuh. Sira ada si pajek, madepe mana karo? Mana madepe hampir kita naik kusu? Oh, di kancing kelambinnya ku. Madepe di siru? Asli ya ki. Oh, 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 oh. Nah, ilah, terus karo pegel karo si gile. Biasanya anak kotak, malah ke kotak. Ijo berarti jodoh ini. Wis sembayangnya komaning. Apa sih? Bakas sembayang kayang kenen hidung bangi wabi. Itu sembarangan iya. Asli wong sembayang ku priwen cedak anu ku tegasnya kiri. Bakarnya sembayang guyonan wabi sing gue Vespa kuning gak nyewot kena gandul. Nah, asli caranya priwen. Bari warana wong kene sembayang kerja kayang kenen. Iya priwen ku dulu. Oh, bakal wong sembayang. Iya. Aslinya. Aslinya. Sembayang mana kita cek? Oh, janggo sarunge, cip salah. Patok eh. Aku bilang ya. Aja guyon pun karo, kayak badut baik. Wis ya, kau di masa bertahan enggak? Jadi apa masa bohong sarung sampai dikelinting menek? Wis kau maning enggak? Konon belajar yang kana nenganu kayak Wahyudin. Konon iya. Ya wis aja. Soalnya mah bakane Bapak Kiai Wahyudin makana warai wong sing beli bener kon pada bener. Kon pada bener. Iya. Ning kono belajare sing duwe Vespa kuning. Heeh. Bapak pengen usaha. Usaha. Belajare ning Kaji Buuk. Heeh. Kaji Buuk kan ning pertanian kana gandul. Iya. Hah? Bakal belajar utang. Heeh. Milea. Nah, priwen carane wong utang pertama-tama? Utang dikarep belajar. Eh, ya wong maru ki usum corona ki akeh wong pada utang. Oh, senajan kita uripe susah, sing penting happy. Yudel yuk loakan. Pada kita ada lagu loakan gandul. Priwen. Enak lagune Bandar Kuclak. Kuclak. Iya. Jarang kebening sabru. Maksudnya warai bocah kene kabe aja pada main. Oh. Aja pada kuclak. Iya. Aja pada remian. Terutama masalah alkohol. Nah. Pegawai iya, rusak pikiran. Bisa aja contoh mare yang bisa nih melarat di gandul
entok kenan ku celak gandul. Iya taruh busung beresin. Ih rayang di dunia entok kabe. Sawah didol entok kenan ku celak. Iya. Uma didol entok kenan ku celak. Bener. Ku celak apa apa. Iya. Sukiki kiar adol maning. Suki kiar padul adol maning. Iya. Ngadol gelang rabinira. Ih gelang kau sentok gandul. Mono sesiku teka. Sesiku teka entok. Oh ngadol kalung rabinira. Kalung wis entok gandul. Mono selengene ku. Suki kinar padul-adulan apa maning, Ro? Arep adul masjid. Cuh. Masjid arahan arep tekedol dulu. Masjid didol selane turun ning endi? Ning balad desa. Yeah. Ya pada bae tek. Ya saya nang. Ayo pada kita lagune Bandar Kucelak. Oke. Okay. Dilarang judi ya. Oke. Okay. Wong judi nomor 1 ngelara anak rabi. Bener. Kedua kali dilarang pemerintah. Nah. Ya nang res.
jajan sarung siji soe pisan gara-gara main Papa Elastri, Mama Elastri, Papa Elastri, Mama Elastri, Mama Elastri, Papa Elastri. Blenak turu kurang amangan jangan sampe bedodoran boro-boro panggo jajan patok siji dekil pisan pikir dadi pusing awak lemu dadi kering balas pikir das botak gara-gara mabok Lastri, selengan Lastri, Lastri ini teka. Waduh Lastri, selanannya abang. Oh, abang-abang buah jeruk bener. Lambe abang dagang jeruk. Bro, ayo dilana wong kiri laka ceria rai keruwet baik. Iya, siapa sih dulu? Ah, beli kena sir. Beli Mas Putra. Mas Putra arya penangsa. Iya. Secara ndik ini mbok mikir apa wis kelalen. Kita Durgapati. Oh. Ya Allah Gusti Durgapati. Ya. Kula mas samar kini Mas Putra. Nyombong ini aku sampein kau si ganteng laka-laka. Ya. Iku sih kumis yang beli cukur-cukur ku. Barang metu kumis ya kula aku samar. Ini mengkenen, bro, Gandul. Ah. Arep jujur karo sira. Iya. Jujur priwe. Ya wong ki bakal wis krasa lara. Ya ora nepak kebojaran. Bener, bener, bener. Kejadiane ning sejroning bui penjara. Sejero penjara. Iya. Sampeyan nang pri? Diketoki. Sampeyan? Iya. Sampeyan dipenjara gara-gara apa? Masalahe. Itu masalah mau sing ditembangake ning Gandul. Duduk. Oh. Iki masalahe ya korban politike wong gedhe. Oh. Wis dadi korban politike wong gedhe. Sampeyan ki wong gedhe ora. Iya ya mau ngomong. Hari sing dadi masalah makine masalah ikatan pertunangan. Oh, bukan ikatan cinta, Duduk. Duduk. Bisa ada pertunangan cinta sih priwen den. Ya suwijine nawala surat sing diswek-swek ning Prabu Agung dawuh luhur. Iya. Oh. Kejadian kien sampai timbule peperangan. Sawise peperangan adodol tiru isun ki dicandak. Wali-wali dicandak iku berarti sampean ki tindakane beli bener. Dikebuki. Ya bener wong salah apa kudu diketoki? Toli ditakoni. Iya. Hei, Pati Durgapati. Iya. Pengen weru ning kunci kelemahane pimpinane sira. Iya. Oh. Terus Gusti Prabu Surya Padang. Heeh. Lamun pengen weru karena wis krasa lara. Iya. Diketoki sampai aduh singaran aboteng benda sing kanggo gebuk iki ukuran iki beli kira-kira gedene. Ya iya. Oh. Ulane Kang sampean ki wis tua. Hmm. Belajar insap karo tiru belajar sembahyang. Ah. Ih, bakal sembahyang ku beli ning reyang sapa sih? Ning anu Ustaz Wahyudin ku. Oh, be. Belajar insap. Pikirane sampean masalah bae. Iya. Ulane ngomong anu Sun Prabu lamun pengen weru kelemahane sesembahan Prabu Surya Padang wedine iki ning penganggo sing warnane abang. Oh. Dadi
wedine kuning warnane apa? Waduh, barang kedadian pun adak sontak. Sawise dupai weruh ning kelemahane Prabu Surya Padang, ya mungkin gandul tiru dhewek weruh. Iya. Prabu Surya Padang ngahiyang ilang tanpa bekas. Ya Allah. Gak mau. Sing diwadiri iki ya anake. Iya. Oh, apa bisane anake? Si Diningrum kinki jarene wis duwe hubungan karo Jaya Geni. Benar. Lamun keweruan hal kian wis ujung-ujungnya ki sing blaik sing bakal dadi tumbale ki bisa apa-apa. Sapa? Ya kian. Ana sing bukara. Lah, ku jare dhewe. Oke, tunangane. Oke. Gusti Jaya Geni ora kene. Jaya Geni. Iya. Oh, awas. Aja wara-wara sira mau kah? Iya masalahkan kah? Awas lu aja diwarak 16. Aja. Aduh resikone sira wis krasa larane ku bak maning di wara-wara. Ditubak, ditendang, dijotos. Aja wara-wara ya, Den. Aduh. Apaan aja wara-wara? Ya ku tunangane ku. Tuh. Tunangan priin maksudnya? Mau. Biar ya ki aja wara-wara sampean. Tentang apa? Ya ku tentang ku. Buka rahasia kasih warna abang kata iya aja diwarak enak sampein ku abang-abang ku aparannya lambe abang-abang aparannya udah siap locot kok dingin gak sampein di lagi di kandak emak ini siapa? Lah ilah aja wara-wara ya teh astaga aja wara-wara rahasia rahasia sir-sir lagi apa lu? Ngobrol apa gandul? Ya sejene baik. Iya, sejene. Jadi sampeanku lagi kandha rahasia. Rahasia. Karo wong kae. Heeh. Rahasia apa sih, Wak? Ku sampeanku je warnane abang. Apaan? Abang apaan itu? Katoke. Beli bisa nyimpen rahasia sih ramake. Beli bisa nutupi, beli bisa ngubur jero-jero masalah sing mengko bakal ana masalah gede kaya konon. Mas gadian ladenan sampean ku nama beli ngarti kini. Waduh. Sing awit mau sampean ngobrol karo Senopati Ngalagah kula wis ngrungokaken ning sithik. Krungu. Kula krungu ki aku. Krungu. Lah. Cangkles ladenan sampean kula beli ngarti. Aja watir wae. Soale persoalan-persoalan sing kayang kenen memang kudu diselesaikan. Anane kaya dene pribadi ning Kanjeng Rama bisa ngahyang atas ulalan perbuatane Senopati. Ya kun Senopati sing beli bener idul mana diindul. Sampai nang kok yang kene kula-kulane karep mendi sampean.